Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angsal syafaati para auliya Allahumma amin. Oh, dengan mungkin bilang soleh darah ya. Bilang ya. Bah soleh darah. Jadi silsilah semua keluarga menipu, sedang menipu, menipu lewat kalbumu. Nek sing lewat bah soleh darat, yaitu dikisah ke Melayu Ceporo ini. Yaitu pulang ngaji karo bahi Abdullah Habib. Abdullah Habib ke Ceporo. Bah Abdullah Habib Ceporo ngaji karo bah Kiai Anwar, Muhammad Anwar. Malam ini. Dek Ceporo malah beliring ngawur ngawur. Lalu kebetulan pulau ini nanti berikut ini jam mondok dengan bagi Abdullah Habib. Kok bisa nih Mbak Abdullah Habib ngaji nih Mbak Kiai Anwar Pekalongan ya. Rosi ngalap barokah. Ngalap barokah. Mek deti sandi nih Mbak Kiai Anwar. Bayangin. Bahwa kami mudah ini waktu niku wira ini Ceporo. Masya Allah. Kiai sepuh wira ini Ceporo. Kiai wira ini saya muslim. Terus pulang pertandingan niku isi mondok ringan bagi Anwar, bagi Muhammad Anwar. Krono harap ngalap barokah. Mek dedi sandi. Lain yang kok isoni mondok yang berbang itu kronong Pak Kiai Abdullah Yuh tak pondok ingun Abdullah Habib Cepur Cepur Wotan kunang tengah ngalas pondok ini melaku nege nomak dokar rupa nomak dokar ke melaku setapak rupa setapak nyabrang kali orang-orang jembatan kasarnya nege jembatan kok santri sering Bali. Nek kapan jam 8 nembe koyoan padang, nek kapan wis asar wis peteng. Mriku.
Nambah Abdullah Halim iku sandrine Mbah Kiai Haji Muhammad Anwar bin Saleh. Dadi sampeyan iki tetep sandrine Mbah Kiai Anwar iki. Nggih. Lambah Kiai Anwar Muhammad Anwar bin Saleh sandrine Mbah Kiai Haji Idris Syekh Idris Jam Saran Suru. Syekh Idris sandrine Mbah Saleh Darat. Nah, Mbah Saleh Darat iki gurune ibunya Kartini. Nggih. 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 Kok mikir jare sapa? Ibu Kartini iki sandrine Mbah Saleh Darat sing ngukuri. Lah Mbah Saleh Darat sandrine Sayyid Ahmad Zaidi Dahlan. Iki wong Indonesia tapi nang Mekah. Di meninggalin nang Mekah. Syekh Sayyid Ahmad Zaidi Dahlan itu was gamane ya wis ulama long-longan sangat terkenal nang Mekah. Dan Sayyid Ahmad Zaidi Dahlan sandrine Sayyid Utsman bin Asad Ad-Din Yati. Sayyid Utsman sandrine Imam Abdullah bin Ijazi Asbin Asy-Syarqawi. Iku Imam Syarqawi. Imam Syarqawi sandrine Imam Muhammad bin Salim bin Ahmad Al-Hafi. Imam Muhammad sandrine Imam Ahmad bin Muhammad. Jadi kalau aku arane Ahmad, yo apa? Ahmad Muhammad boleh balik. Ahmad bin Muhammad. Ahmad bin Muhammad sandrine Imam Ahmad tapi bin Abdul Latif Al-Basbisi. Imam Abdul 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 Bisi sandrine Imam Ali bin Ibrahim An-Nur Al-Halabi. Imam Ibrahim sandrine Imam Nur Ali bin Yahya Az-Zayati. Imam Zayati, Imam Zayati sing dikenal iki sandrine Imam Syamsur Ramli Muhammad bin Ahmad. Imam Syamsur Ramli sandrine Syekhul Islam Imam Zakaria bin Muhammad Al-Ansari. Ya wis tepung tekan kene maning di podo. Kalau karang demam, aku tepung jadi tepungnya karena itu terjadi Syekh Zakaria Al-Ansari. Sekedar lagi. Lagi gila besok ingkang sakit. Kita andalke mengucali Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tanpa mereka, kula lampen sami aduh banget. Nyong dhewe yo sama sekali tak muni bisa luruh Kanjeng Nabi ku anggak. Orang bisa luruh kok pingin temu gini apa gini dasarnya apa kok angel kita kadang-kadang si dungu senangnya kok ya Allah moga-moga kita angsal syafaat Kanjeng Nabi amin. Sahabat Anas bin Malik langsung di paringi ngertos dini Kanjeng Nabi bahwa sahabat Anas Arab dikai syafaat bakal disyafaati tapi dia bingung kan jenang bilang belum salah dia tepung dila kita bola balik kita kena yang fatihah ngaji fatihah ada Allah fatihah kok ada otoknya apa sih otoknya ngerti orang sama otoknya apa gel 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 bahasa Inggris the girl bahasa Inggris ya. Tok gel lawang fatihah sih luar biasa gitu matnya seneng moco fatihah wong ini mek mehansal ternyata Kanjeng Nabi besok namun tiga tempat si jinan Shiratal Mustaqim kabeh kanjeng Nabi zan pitulungan haud saya tidak akan meninggalkan tiga tempat ini untuk umat-umat menyediakan bagi umat umatku. Kira-kira nek sampean Kanjeng Nabi sunang dina kiamat nang tempat telu ki sampean luru sagep mboten? Yo nyo sampean muni sagep yo kemendus. Kemendus agak kemetan. Laun jarake to karo Kanjeng Nabi piye? Kudune kudune alon karo Al-Qur'an. Jadi ini kami para awliya ulama jadi sampun di surat as-su'ara surat as-su'ara ayat
116 ya. 109. Lah kok? Oh iya ya. 109. Iya. Ajri ini sih. Sehingga malam in ajri ya illa ala rabbil fattakullah. A'um billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fattakullaha wa atiyun. Qalu anu'minu laka wa attaba'aka al-ardhalun. Qala wa ma'ilmi bima kanu ya'malun. In hisabuhum illa ala rabbi law tashkurun. Wa ma ana bitaridil mu'minin. In ana illa nadhirun mubin. Fattaku mengkotak baso kosro kabeh Allah ing Allah. Wa ati'uni lanto atosro kabeh ing insun. Kalu ngucap sopa kaum Nuh anu minu opo to iman sopa ingsun kabeh laka maring siro wattaba'aka halin alut ing siro al-ardaluna sopa wong-wong kang luwih asor. Ola dawu sopa Nuh wama ilmi lan iku opo wama lan iku opo ilmi utawi kawru ingsun bima kelawan bima kanu kelawan oleh ono sopa al-ardalun. Iku yak maluna iku podo ngamal sobat al-dalun. In hisabuhum ora ono utawi hisape al-dalun illa ala robbi kecobo ingatasi pengeran ingsun lautashkuna lamon meruh sobo sirokabe. Wama analan ora ono utawi ingsun iku bitori til mu'mina iku nundung wong-wong kang iman. In ana ora ono utawi ingsun illa nadhirun kecoba iku wong kang meden-medeni mubinun kang terang. 110 mula sira kabeh padha takwa marang Allah Ta'ala lan sira kabeh padha taat marang ingsun. 111 nalika kaum Nabi Nuh didhawuhi kaya mengkono kaum Nabi Nuh padha mangsuli celatu apa pantes ingsun kabeh iki percaya marang sira sedeng wong-wong kang padha manusia iku wong-wong kang padha rendah-rendah tukang jahit, tukang sepatu lan sepadane. 112 apa pengertian ingsun? Ingsun ora ngerti tumrap apa-apa kang ditindakake dening wong-wong kang padha marang ingsun. Ingsun ora diperintah niti-niti penggaweane manungsa. Ingsun namung diperintah ngajak-ngajak marang manungsa tumuju marang iman. Jadi sing dadi pokok iku iman, ora pokok penggawean. 113 ora ana hisabe penderek-penderek mau kejaba atas pangeran ingsun. Allah Ta'ala dhewe kang bakal males wong-wong iku. Umama sira kabeh padha ngeruh, dudune perkara sira kabeh mesti ora padha nyela ngarang wong-wong kang dhahire padha rendah-rendah iku. Nabi Nuh wis terang-terangan, aku kuwi ora njaluk upah apa-apa. Sumpahnya yaiku Gusti Allah, aku luru ridhone Allah mulang iku. Aku ngejak-ngejak kowe kabeh yo luru ridhone Allah. Ewa semono malah ora gelem. Kontakwa kowe takwa marang Allah. Kowe wedi marang Allah. Dalam perkara sing dipintake saka apa tauhid lan taat. Kowe anut wasiatku. Kowe anut karo anu wasiatku. Iki fattaqullah wa atiun wa atiun kowe. Moga ora fattaqullah wa atiuni. Iki sing kedua kowe anut wasiatku.
apa simuk kandang kemarang kowe kowe anu to nek cara sakniki kula sanjang kados sampeyan perkara percaya wae sih bahwa besok kuwi luruh kanjeng Nabi ki angel kita ora iso nek ora anu karo-karo ulama ora iso angel angel bangun iso ya gemedi bangun ora iso pengin temu kan angel baru nongar wasiatku gari-gari jawabin bi no no kaya gimana ngomong aja cemplang cemplung sih no aku kok iman karo kowe wong sing iman karo kowe wong sing basa rendah-rendah tukang sabu nek cara sing tukang becak padahal tukang becak ya ora iku kerjaan kita kok iki wong jane ora kok kowe menurut mereka menurut kaum Nabi Nuh kok iki jare wong rendah-rendah lha nya wong suki-suki wong pangkat-pangkat kok aku iki pangkat yo es Es itu orang nak orang aku ni SS MM MM kok kau nak orang kau kau si milu kita tu lah kecil kopi buat dua sarungi kemet-kemet kelambi ni murah-murah tuku ni dongun ni pasar orang anak kelambi sing tuku nang bloso nanti kan nusa dua paling-paling si wadon-wadon lah androe bolong-bolong loro telu apa orang nanya gue jalan penuh ya aku ya apa nyoba niti-niti apa aku peniti-niti aku udah ngerti sing penting kan aku iman nih mau ke iman masa saat itu si biru suki-suki nih si suki dirangkul nih si pelarat orang di lirik orang diperhatikan ke umpah mana, ya orang beres justru nyok sedangnya harus yang melarat-melarat mulai saya pas kok jadi melarat-melarat, tak sedang nyok gini dan si melarat dia kan bisa awet tapi dia suki dia udah bisa awet yang suki dia ngawet beri dan melarat, kok si melarat ngomong nyok, aku lagi pulang melarat tapi dia suki ngomong melarat, ya aku melarat temenan gue orang justru wong sing rendah itu loh mesti ya ada cerita kok kita Imam Waski Imam Waski ini Imam Waski ini setelah Waski itu setimu berbunuh waruh tembus pandang Imam Waski waruh orang setan joget dari udur waduh udur dong joget nah masjid setan pentol ini Imam Suruh ngarepe si Olongkong do wiridian Imam Suruh takut tan, gue itu hantepan temen gue ngomong si wiridian oke Masya Allah kok mani joget ya rodi oke apa kan rodi aku rodi gak bisa nih iki do wiridan kok orang podo karo ati nih kelakuannya orang bener do wiridan tapi orang podo karo ati nih apa ya lah si mudini sama si tak mudini wong singan jeruk masjid lah kan diri Imam Waski wong singan jeruk masjid piyok wiridannya pendoran tersebut gede sorbanya bedinan kamu di desa ala apa? Iya lah aku di dalam masjid orang-orang di sini omong Imam Baskir melepuh masjid
biru. Nono wong wirid dan anane wong turu sing ngorok. Ngor. Imam masih metu. Setan kowe ngaku sih. Masjid ana sapa-sapa. Anane ngorok. Lah sing tak arti kuwi pas iki wong sing ngorok. Kowe ora wedi karo wong wirid tapi wedi karo ngorok. Apa kelebihane wong ngorok? Jebul sing ngorok kuwi. Kira-kira wiridane apa kira-kira apa? Sing bisa ngerti wiridane tak hadiahi. Dek mana Google buka ini kira agar kok ono tak tipi loro sampean. Google ora bakal metu iki. Kira-kira setan sampe wedi. Jane setan ngomong iki. Wasi. Pake wasi aku kuwi nek merek wong sing turu kuwi. Aku nek kenang napase kuwi aku kobong. Mula nyong ora wani merek. Kira-kira wiridane wong kuwi apa? Pak kira-kira cepung ae kok mbok menawani mana ya? Muni. Ya apa? Salah. Salah. Kamu mau melamain tapi tak kira tu satu menit, satu menit satu detik, satu dua. Salah lah, awalah salah. Apa? Salah tempat salah. Cepat mending. Orang nama berapa bisa bagi ibu ajar bu, bisa si ibu ajar bu, ajar muni ku apa ajar bu, bisa bu. Kira-kira mintanya apa? Iya, soleha bener. Moga ininya ibu sampean. Wong wadon berarti bapak-bapak ya karo cuman yang mereka kalah wadon. Suami-suami kalah dengan istri, suami-suami takut istri itu berarti. Orang dia wiridan, Pak. Wiridan ini apa? Wiridan ini nyambut gawe. Jare setan. Kuwi iki nek awan luru waktu karo luru wedi. Lah, tapi isin menyempatkan diri sholat ring masjid jamaah. Krono. Saking saya lek kaya. Lek wis setan karo wong sing nyambet gawe ning berat. Tapi isi belum menyempatkan sholat bersama dengan imam krononya bergaya ini Pak Kunafa koi anak-anak ikan bujunik wih setan wedi setan wedi disampai dia pengen wedi setan kita ngusap orang sampai kita ngusap turun masih tapi sampai luruh kuih ini saya luruh wedi luruh waktu luruh wedi terus sembahyang di masjid layak ku lebi setan wedi. Soalnya aku bisa ketik dunyong neko kita lu minyak kumpet ya berarti ngerti cari siapa sih kok ngerti sih butu wiridan ku lahir Allah turu aja terus kaji cari setan aku dikara Allah suka minyak wedi. Oh berarti setan kebetikan kamu ngomongin orang setan orang ketika rupiah ini Pak berarti kiai karo an tukang luruh diki si pentol lho sahabat kapa si duit bucu tukang luruh diki karo batu alhamdulillah pada senang sing S3 aduh nyok maaf yang saya nyok S3 orang kaya masa wong ini guyur apa sih peluru di diurai di kaki apa bos suki pegawai suki kiai orang biasa-biasa toh si milu kan kalau sama kopi ajarin Nabi Noh aku rak ngerti si penting aku bi ya Allah iman karunyong. Jangan orang tuh dia positif dia mangkir. Pak Imam si Sugi yo pak ora mulo. Sama kudu sing teliti.
Aja cok remehke karena wong sing ora. Ora kuwi. Lah, Nabi Nuh ketika akan mati, nalikane arep mati wasiat karoan anake. Siji kowe netepno kalimat la ilaha illallah. Ping loro umpama bumi pitu, langit pitu untuk enam tanganmu cici la ilaha illallah enam tanganmu kue kudu mutamake la ilaha illallah artinya ojo dibandingkan dulu senajan oke pak tiga ibu ando sing akeh kon ninggal ke la ilaha illallah ojo lalu itu wasiat pekanan niki para sahabat kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di situ kumpul iki sajang kopi sing sajang Kanjeng Nabi do kumpul lah Kanjeng Nabi kok sok ngerti lah krono wahyu Pak iki sok ngerti wasiate Nabi Nuh krono wahyu lah zamane kan rumiyin sapa sing ngerti jajan yen Nabi Nuh wasiat karo anake lah Kanjeng Nabi sing lenggah mekaten ana wong yaiku saking padang pasir wong jubah bagus sepur yaiku diseret kelawan supra asli wah blam nemoni nggon grumane Kanjeng Nabi ditarik sorbane Kanjeng Nabi ngomong karo sahabat eh kowe kabeh ngerti pakai wong sing ora duwe akal iki kok iki. Artine ora kena. Wong nganggo sutra asline mboten ing wong lanang. Wis ora nganggo sutra nang swarga. Nggih. Wis kok kuwi Kanjeng Nabi matur. Nabi Nuh iki wasiat maneh. Di samping ki mau Nabi Nuh di samping wasiat-wasiat kau yang mau Nabi Nuh nyegah karo anake kowe kon ngeduhi saka apa iki bohong saka musyrik lan bohong saka musyrik lan bohong para sahabat saja Kanjeng Nabi menawi musyrik kok bohong itu bohong itu bohong musyrik karoan gemedi gemedi apa Pak bahasa Indonesia gemedi apa Pak Sis sombong ya sombong kowe aja musyrik karo sombong aja musyrik karo sombong. Ki wasiate Nabi Nuh karo anake ketika arep mati. Kok iso Kanjeng Nabi ngerti? Lah, wahyu. Nek ora wahyu ora ana bakal ngerti wasiat iki. Lah wong zaman mriki kok ngerti nek saiki wong zaman Nabi Nuh. Anu, Adam Idris Nuh pun soleh Ibrahim kok zaman kuwi. Kowe aja cocok ngedono soko musrik karoan sombong jadi siapa takon Kanjeng Nabi menaik musrik pulang pun kertas nge lah sombong niku berikut Kanjeng Nabi siapa takon pertama nopo menawi kulo nganggu sandal sing apik nomor ki sombong Kanjeng Nabi saja buatan nopo nekapan kulo nganggu pakaian sing apik niku sombong Kanjeng Nabi boten. Jadi, lah menarik kendaraan kalau saya ini api boten, kerana sudah bom boten, boten. Jadi kendaraan api itu orang sombong kan? Pak Cik, tu kemarin saya api, saya model, sing, saya metu kesok itu tu Pak Cik kesok. Orang ini orang coba jadi ini yang hijau terus mati urip. Saat ini ke dondong akhir pura hijau
menaiki kendaraan kalau saya ini kusombong buatan kata Nabi buatan di kendaraan dia tukuh mobil sing api-api ya saat ini nah itu sudah tukuh dan ziarah saya gampang gue mobil di sini tak tukuhnya mau gogo sama bisa tukuh mobil kan ya mau mobil-mobilan gue nah mobil-mobilan kan murah paling satu sewa itu mobil. Lah menarik kita umai api ini sombong betul nanti buatan jadi umai di api-api orang kayak gini asalkan di atas ini api ojo go meh ojo kalah karung konco nih ya bong menarik pak yai ini berigi atau konco-konco bukan sih ini berigi benakin lagi orang kayak gini buatan nombor-nombor lah pembuatan sedoy ini kupripon kaji nabi sing sombong kupripon wasiat Nabi menjubur si sombong di siji nentang kebenaran nentang barang sing api barang sing api tapi ditentang orang ini contoh ada barang totoan diumpani totoan gitu totoan totoan ada lurah atau ada doro mau mana gini mau atau bal bocor totoan orang ini orang apa orang tua-tua malah niatnya nyonyati bangun apa kau anak bujo beri nyemeh buat ini pak sih kui termasuk bisa sombong iji otohan yang mana nyonya pun dan rebukan ini duitnya penak itu ya duitnya penak itu bagi baik ya soalnya nolong si kerti surah kaki orang nolong kerti orang bis halau gampang sholat Tuhan gampang sholat jadi lubar bagi duit sholat bagi duit tertotohan itu untungan pun otong bagi duit seorang kenal lah gampang ngobrol gampang kok ya Allah mula wa inkana haraman bakoh dirbu ya Allah busi nek kapan rezeki ini haram mugo disuceke kekene orang dengar orang jelas orang jelas tertotohan kok dulu yang dihenti karena nek-nek ya orang kena orang pengloro pengloro sih dimaksud sombong jadi Nabi lo bicara kaji Nabi sih kita kata ini kui adalah ngino karan wong mu'min waduh dibeliah ini kui termasuk kuasi hati Nabi lo bisa apa nih itu kuasi hati Nabi lo ngino karun wong mukmin ngino di mana lo kerjane ora apike di gawe sampe lu mung digawe apa mlebu siapa to lha iki lha kok lha kursi sak iki kok ngene kan masa-masa sese ora bisa biasa to kok bisa yo ngono apa masuk sing ngaji jero kene sio-sio pak uang belarat, pak uang apa, monggo, gen, tak pada di sini belum berani, tak pada kari yang, buri, nino karang uang, nino, apa mana nino karang kari, lapor nama apa, kayak orang beres, kayak orang beres, nino, apa nino mana, kayak ini mau disecetek, kok cuci ini, nino pak. Ono imam melanggar pergo kerjaan orang anu lah orang makmum ngomong kerjaan lu di nyokan makmum lah nyokan dah lega ya ngino kuwi termasuk sah wong menurut kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sahabat pagan api orang sombong nganggo sarung sing api orang sombong bangku sing api ya orang kemarin bangku ya, iya orang sombong maju bangku cara api-api anjir kain api mobil cara api-api anjir api ya api, nyaman kan api pak ji lagi sampai ada orang api, namun ke orang iso Allahumma Allahumma mergulah iso yuk sombong orang sih orang pingin
mobil api kita pergi gini kok mana gini sopong lagi orang sopong mobil api apa mana tuh pusing isanya diri diri rasa disini sop tak apa karena diri pengen badan pengen badan nek pengen tak dongake sampean nek pengen tak dongake tuku mobil sing ora sadi sendiri tapi bisa nyetir dhewe pengin mboten sing pengin meh mati iku tuku katil katil kan ora disupiri dalem 1000 bulan rit terminal gitu loh ya rit terminal lagi aku ora ngerti kerjaan apa sing penting aku ku gelem iman karo aku in isa hukum illa ala rabbil ila illa ala rabbi la tashkurun yaiku mung sing bales amal-amale lan batin-batine kuwi iku mau batin-batine iman lan batin mau iki karo amal-amal lahir iku nanti Allah taala Gusti Allah sing ngerti la tashkurun lamun kowe kabeh ngerti oh kowe bakal iman karo aku Falam takulu makultu wa ma ana bitaridil mu'minin wa ma ana bitaridil mu'minin Ustaz tadi rugi Oh tafsir tadi wa ma ana bitaridil mu'min aku ra iso aku riso nek apa kon kono kuwi nundung nolak wong mukmin sehingga orang tak terima nek sing kerjaane asor orang tak terima aku ora bisa wis pokoke sapa wae apa sing gelem iman yo tak tompo tak tompo ora iso kon nundung lagi Kanjeng Nabi pernah sing Abasa wa tawalla anja'ahul ahmad Kanjeng Nabi sepertemuan karo penggede-penggede Quraisy kok sepuh penggede-penggede ana sahabat sing mboten semer pengin ngambul tapi Kanjeng Nabi mboten ngurusi akhirnya Kanjeng Nabi di tegur dening Gusti aja ngurusi kuwi Kusna jaromu pertemuan karo kowe orang bakal iman. Banyak pertemuan lalu para pertemuan bubar. Lah ikilah sing arep wong sing ustaz sing ora ngerti sing bahasa manfaat. Nah iki pernah megaten. In ana illa nadhirum mubin. Aku hanya ngei peringatan karo kowe. Ma ana illa maqul di dalam Al-Qur'an Al-Wadi. Wajil mukallafin an kufrul ma'asyahu kanu minal ahad ma'izzat au minal aradin aku pinamu diutus kon nyampe opo-opo sini bener biayku kon nyegah para kufur dan maksiat buh kuiti wong sing mulia buh kuih buah kuih sing asor kerjaannya opo baik aku ora pekerti wakot fa'altu walisa Allah istiqa' dan dipitofil kukoran di ajit tiba'in al-miyah wis sio-sio Pak Sugi Pak orang sing penting kapan iman karo aku ya Allah sing penting kalau iman karo aku yo tak tompo lah iki nggih mulo aja cocok beda-bedake wong nggih termasuk sing ngira karoan wong sing liya iku termasuk sombong sing diwasiatke dini Nabi Nuh datang putra-putra ini lan siji ditake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiat Nabi Nuh ora kepilah sombong kepi kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged critake wasiat Nabi Nuh sombong boten sanes krana wahyu saking Allah subhanahu wa taala mun boten nyandak insyaallah Rebu ngarep iki nerangke
Nabi Nuh diancam dening kaume nek ora gelem marani arep dibunuh. Nah, alika jinab. Nah, itu Nabi Nuh akhiri doa datang Allah Subhanahu wa taala. Muga amsal ridhani Allah, amsal rahmati Allah, amsal kerugian Gusti Allah, amsal syafaat Al-Qur'an. Amsal syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amsal syafaat para aulia Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafiqu amalahu wa yukafi wazidah ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-alif al-mahruf wujhuna hajatina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a ya rabbal alamin. Ya fattahu ya alim ya razzaq ya karim, iftah lana bil qur'anil 'azim. Rabbana la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Fadlu khairul hamidah wa huwa arhamur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi jahi nabikal karim wa bi hurmati al-Qur'anil 'azim wa bi karamati awliyaika al-mukarramin anfusana ya sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa naj'alana min umurina farajan wa makhrajan wa taqdi hajatina fi dini wa dunya akhirah. Allahumma inna nas'aluka lutfa fima jarabna qadir. Allahumma inna nas'aluka min khair ma sa'alaka Muhammadun abduka wa rasuluka wa na'udhu bika min syarri ma ista'adna bika Muhammadun abduka wa rasuluka. Allahumma sallina wa ahlana wa auladana wa jama'atana min afati dunya wa adhabil akhirah. Ya hafidra yansa ya man ni'amulat usra ya man asma'ul husna. إفتنا وفت أهلنا وفت أولادنا بما حبيت بذكرك فإنك قلت في كتاب العزيز نزل عليك موسى إنا له نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. اللهم يسر على الرسل الذي يسرك والبارك والنبي والسواك. اللهم اشفنا عند الشافي. اللهم اكفنا عند الكافي. اللهم عافنا فانت المعافي. اللهم أذب أنت لا شافي لا شفاء إلا بالله تعالى. الله أكبر. لا عونا إلا عونك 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 لا عونا إلا عونك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Para sekalian sami yang tereng ngersakake telepon iki sangat sangat guru-guru iki mon di sembuh dados kemale tinggal mundut mawon nggih tinggal mundut mawon ten apa-apa ora usah kudu-kudu mon sedaya kula izinkan kula sing pun ngaji kula isini mendek niku tapi sing tereng nek boten ngaji nggih boten pareng. Nggih. Tiang istri nggih mboten niku kalih salehah, salehah sing bawa itu penyak niku. Sing dadi tiang penyak niku nek apa lan karo salehah niku. Lha niku iki kan iki. Lha kasih nang puri. Nang puri. Niku mangke bentuke kaya niku ibu-ibu ora sing kudu ngerti apa sih? Syaratnya apa syaratnya apa? Syaratnya guru-guru awet teknisor tekan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamni bil Qur'an. Allahumma salli ala Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.